apa? Lho kan gurung ngeterane pasar Kendilan lho guys. Delok aku wedak si make up. Loh. Iki ki apa irungku tok sing tak wedaki. Irung apa lutur? Oh, gak irungku ki teles, malah tak kenekno. Gak wedakan aku ki. Ih, nek tanya Bunda Dewi pakai bedak apa? Oh, Bunda ini Dewi gone- itu gone anu, aslinya gone. pakai Wardah. Irungku cuma iki mang teles, tak tutul. Nah, irungnya teles guys, berarti siram toyo. Untung yo ini guru ini nyiram aku. Terus mari gono lipstiknya apa dah? Lipstiknya Neswi. Wis, biyen apa? Kat biyen Bunda ya Neswi yo. Enggak, pertama benerannya Bunda gak Neswi. Biyen apa yo? Wardah. Gak. Jadi puter. Pink flash. Enggak, saurunge kuwi jadi puter biyen warnane silver. Tau ra aku ngono Ora iki. tau aku silver aku. Ayo, tonton. Iya. Ora tau aku silver. Silver puteran. Iya, tapi dudu anu. Kuwi lho sing pink rodok putih. Ngene iki lho warnane, men. Kok gak silver. Aku gak tau apa ki lipstik silver. Manusia silver. Nek manusia silver yo ora tau. Oke guys, jadi hari ini Mama mau ke Pate karena mau ngeterno apa? Aunane Al, kebutuhannya Al pondok ada sesuatu yang kurang. Terus juga Mama mau Ya kebutuhan yang lain. ngono guys. Jadi ini tak kon ngeterno Bunda dikarenakan aku males. Oh, Kak. Utangane. Aku sakjane nek wis ning omah wis pri kabeh ngono ki yo awang mangan bareng. Kan ngono kan apik. Kan ini kan nggak terlalu boleh sering-sering diklambeni. Apa mau tak uculi kabeh. Peredaran darahnya supaya lancar. Nek apa nek apa teh? Ya apa ke enek nek kene, Mbak. Iki apotek cilik mah tolong. Kecuali apotek cepu kuwi. Kan apotek cepu kan ya mampir apotek cepu sik terus sak ternane terminal kan dek mau nek ngomong yo. Ya perang. Ya sudahlah, ayo. Jan Bu Susi. Cewek dompet wilik KTP. Apa ini? KTP golek tangan. Tetap berkendara tetap harus safety dah. Identitas yo. Nah, Saya usaha masangku KTP. Gara kau KTP bang lecet kon nggal KTP kok Kai mau scan muka. Kan banget mari kono operasi plastik telang. Aku operasi plastik juga. Scan muka. Kok jane aneh ta. Lah nyapu lah. Lah jan iki kok Sik sampiro ya. Yo wis ki Lho pincang. Enggak, sandalnya apa? dikulang ada lirik paling pendek. Ini sekarang sama aku. Kero-kero tuh pesenan swidak. Ya iso sing kuwi. Sing iku lho. Iku sing lha kuwi lah. Iso berapa? Kuwi nyandung-nyandung ora? Soalnya terus nyanyi kok itu. Ora usah ya Allah. Kowe wes kana. Kira-kira. Lah yo kuwi yo wis ada. Kenapa nek kuwi mbok loroi? Aja kuwi malah loro. Lah sing ndi? Wis iki lah. Kuwi lah. Heeh. Ya wis menae kowe menae. Kowe lah kowe. Makane wong cedek karma. Aku tidak digrup. Ayo dadi kono. Wis anggo kuwi lama kuwi empuk. Kok malah nek mau gak empuk Mas Gelmi mah piye? Kok iso-isone lho. Kok gawa kuwi? Aduh ah. Padahal wis nggali bayi nek esuk ngono kuwi. Ya aku rasa mati ora yo iki. Lah terus nek munggah motor piye? Kayaknya tak teko. Iya, Pak, aku terus sampah. Aku yo gak tahu. Tekan sing koyo kuwi lho ulo lho, Mbak. Ndi? Sing Tekan sing anu. ning dhuwur lemari juga. Sing kakek Pring aku lho, Pak, iso. Walah ijo. Enak. Sikil pincang. PKT mulai. Aku kayak mak lamper malah.
sapi kuwi kok. Wes kuwi apik. Kamu yang sudah munggah. Yengko, yengko. Mah. Oh, ngerempas uang. Iso ndek mundur pura. Aku yo tergencet. Depan ndek mundur. Wes. Oh iya, Bu. Sentek alan-alan. Dah nggih kakeke sakit niku lho. Lara ayu sakniki jamane lara ayu nggih. Nom tuwek nggih ngoten niku nggih. Udah berangkat pemirsa, ini langsung nyampe langsung ada bis wis aku tak langsung pulang ae. Ada cowok petmen apa? Kan kodok sampai keri mamaku. Ana iso? Lah masih bisa sedereng ngono mang. Tak mau. Aku tekan pasar kono wis sedereng apa iki. Anu terus mari ngono Pak teni. Munggah piye iso? Pak aku tulungin. Kena opo sikil. Terus ditakoki wong ngene. Anu niku matur Jawa napa lara ayu ngono. Lara ayu kok. Nek istilah wong jaman saiki iki ya gak pandang bulu enom tuwek. Iku ki jarene lara ayu. Lara ayu kuwi kaki yang tidak bisa untuk bekerja sama ngono ki lho, Pak. Dek iki cara kemayu. Dek njaluk dilereno kuwi jenenge lara ayu. Ngono. Enek lara ayu enek dadi wong nggih Mas sakniki tesih nom-nom kono sami lara ayu. Penyebabnya apa ya? Padahal Mas sing ngomong mbek aku wong iki cilik. Dadi ki kadang enek sing muni kamu itu karena berat badan karena bla bla bla. Tapi wong penceng kuwi sing kuru-kuru ya akeh sing ngajak. Piye merutem? Wis mlebu sik. Aku lagi mangan, guys. Harapan iki mang entuk apa jangan saka mak malam iwak terus iki bunda masak tahu iki enak banget sumpah. Tahune enak pol-polan. Aku lagi dipotongi jadi nek kumpulnya meresap. Anu kan gak meresap iki tutup sayang. Ali. Ndak apa omahku guys, gak mau kok. Wis omayo. Ngene yo. Ketambahan kok kapal pecah. Malah jadi saya Tahune iki tak mengerikan. kan digoreng dulu kotak-kotak. Mari ngono baru diirisi ngene. Jadi kan Dek berongga, Pak. Iya. Tapi nek tahu sing wis diketoki siji lagi digoreng kuwi gak berongga. Enak sumpah. Sowan nang sama. Ya Allah. Jadi bumbune kok meresep ning jero ngono. Pol. Padahal bumbune simpel cuma lombok, brambang. Terus mari ngono tak kasih garam, kecap, gula wis ngono. Ora rasa penyedap nek kecap. Emang sempat keseteng ora mamah munggah? Saiki tok wong. Wah, ngono wis pe ditinggal sama. Paling 30 detik apa piro pun, tapi tak syuting. Ya wis pinter nek ngono. Aku aginan aku. Ya maksudnya 30 detik lah kan ada durasinya daripada tidak sama sekali syuting ngono lho. Pintar. Wih, suami bis tenanan aku. Mergo nganu apa? Wis aku pokoknya tok nang ngarepe lawange bis. Lah kalau ngono, Dek. Ngono dhek nggo tongkat sakti mang dhek kok nek mure-mure karo kondektore iso ditutukno. Iki ceritane awal mulane iku adalah mamah Yancani lutute iki wis Pernah ketiban LPG sering. Dhek tau pulaan LPG. Dulu. Heeh. Dek Kuwi pati. ketiban ngono jarine mbok polahe piye aku gak paham ya. Mesti dhek iki pas junjunge apa piye kan jarine terus ketiban tok terus mari ngono pas Mbah iki di rumah sakit. Kuwi mesti kan nek sing ning PKU kuwi keringan nek ngepel kuwi. Tapi beda dengan di umum. Di umum iki koyo digrujuk kok pancen. Anjen. Dadi basah banget to. Pol. Basah banget. Iku pikire mamahmu iku kan awal-awal ning kono ya. Pikire mamahmu ki ngepel iki ya padha karo ning PKU ngono ki nek jenenge keramik ngono kae telesanu kan gak pati ketok kecuali nek memang ya wis dikei tanda memang cuma ki memang gak pati ketok pikirnya sama terus mari ngono kepleset kuwi
dengkule dhisik ngono. Sing pas tau ketiban kuwi. Terus ndek ini kuwi dhek kan sing pas nggih mie ayam kuwi kan ndrundung lho 3 hari kuwi dhek banyak berdiri lah istilahnya kasarane kan akeh ngadeg kan dhek. Ya mungkin kaget ya masalah kan biyen kan ning Pati memang tiap hari juara matengan dan ning kene kan terusane apa betres kok betres maksudnya piye ya saiki dadi dodolane garingan ya gak sing matengan ngono ki dadi akeh lungguh akeh apa ngono ki ya dadi ndek iki ngadeg iki koyo kaget ngono kaget terus mari ngono jare sikile kaku critane ngono Kuwi iki wis ora buka warung serong dina iki guys. Dek ingi ku ya wis tak beno kabeh gawean yo aku sing nyandak mulai umbah-umbah isa-isa ngresiki yo omah kabeh aku. Biasane kan mama kan yo mesti barter mbek aku sing umbah-umbah isa-isa mama nyapu. Kuwi kabeh aku. Terus mari ngono wong iki buk terus wis takon buk ae ancen wis takon istirahat ae. Terus mari ngono dina iki yo apa jenenge jare enek urusane Al yo mbek liyane yo wong yo bojone yo ning kono yo gak ero guys iki kok video iki bakal tak apa jenenge bakal tak komene tak nonaktifno ae karena aku sedang kok arahe bakal ning ndi yo piye yo guys yo gak ero lah aku pokoknya ini kae sama nilai dhewe yo jenengan kan yo pokoknya ngono lah dadi ki yo memang ki mamah ki nek tiap minggu kudu rono mergo apa ya sambang kan yo ngono wong anake yo gak cuma Repa Yayu kan gak ngono kan mesti ada Al juga jadi niki yo koyo nganu aku gak mbok sambangi mah kok mbok sambangi karena apa-apa pun yo mama karena maksudnya koyo Al njaluk mah hangerku coklek kuwi yo mama apa ki mang yo bingung hanger yo pe apa ngono ape tuku deker barang ape tuku mbah apa neh kuwi yo karena apa-apa mama guys maksudnya yo mama ngono dadine yo wis yo piye neh yo saiki nek ape dipindah rene iki yo duwe aku yo ngono ya berbagi waktu kayak ngono ya aslinya sih apa hari apa lah kayak mamamu kan Sabtu tuh biasanya enggak aslinya yo ancen yo dina iki ae biasanya kan Sabtu tapi terusan mundur ngono lho Pak dia cerita aku ngono kok Senin ae ngono terus mari ngono ya wis gak apa-apa muga-muga ya Mas kuwi mah tak kayak obat sih nek tak kayak obat muga-muga Mas cocok rada reda lah nyarine rada reda dadine kan iso rada penak sikile ya wenane ngono kuwi mah ngomong dhewe mamahmu ngomong dhewe ning kamar aku tek kualat teh mbek kowe salahe wong aja ngendo wong ngendo ki tandane nular aku ngono iya tak ndok kene sikile mau deglok ngono lha kok aku saiki deglok dhewe malah gak iso mlaku mah parah dereng ya Mas iki kabeh ki yo ngono ki mangki gak roh yo penyebabé apa yo nek karanganku yo kesel mau Pak soalnya kan kaget sing lama nggak pernah berdiri untuk melayani cara ki nek ning kono kan mama matengan jadi nek wong ngopi wong apa kan ngadeg terus biasa sikile nek kene dhek garingan dalam arti mesti ngono ki mang dodolane garingan saiki dadine yo kan dhek yo mergawe mama ki malah nek kene ngopeni bayi sing yo masak yo apa tapi kan beda ngono lho frekuensine dia untuk berdiri satu hari kan berkurang nek ning kene. Ngono. Mbah Yu nek gak cerok-cerok kan yo gak sing pon ning kono kan yo enggak kan ngono. Dadi niki yo kuno. Iki mah ceritane isu-isu ayo. Jam 6 kurang ki malam iki wis rata-rata. Bayangno ki nek masak ya apa. Tahu nih. Gak ada. Pokoke jam 6 kurang seperempat nih kan. Aku sematang kuwi ya terus durang salwa pas durang salwa aku Mbak Sri ya sing piye aku bukakno ana opo aku rater ya Allah masak jam piro aku kurang isuk anggere paling ben iso tunggu sarapan iya mungkin karena mak malam ki wong iki cepet nek anu ki tas ngono terus ane ngene iki wis ning sawah ngono iki gak sing apa wanita rumahan iki aku bar sawah terus cepu nek wong ngono njahit nopo terus cepu golek bahane golek apa ngono mak malam wanita rumahan nek aku kan wanita rumahan toh mesti di rumah ya mesti isuk paling nggih sarapan ngono ki yo terus
awan sithik nek gelem resik-resik omah nek gak juga aku nyapu gak tiap hari pemirsa. Mergo rumah saku nyapu mendino ki kesel. Soalnya kan aku juga anakku wis gede-gede to, dadine gak sing terlalu piye ngono. Mesti sik produk mudeng ngono Pak. Nek kowe kudu tiap hari soalnya apa? Kowe kan cek nek anak-anak banget to, kowe adikmu loro kembar iki tetep beda. Stres. Ngono. Kok kami biak-biak Mas. Nek sing tuwek kan wis yo masih omblang sak mblang ra kan cek klambi rusak dilebokne mesin cuci kok ngono ki lho. Mesti Tekan besok. Tangi ki mah mereka turu jam 9:30 apa jam 10 masa. Aku wis mulai ke jam 09.00 wis cangkemku wis cangkemku wis tuwek-tuwek mulai jam 09.00. Padahal suara kabeh mangan bakso, ambil sego ijek ketambahan kebab. Bukan berarti kan wis di luar kapasitas dekne kan. Wis tak uwari kabeh guys wetenge kuwi. Terus mari ngono sampai 9:30. Jam 09.00 kuwi aku wis kuwi jalan turu merem aku yo ngono. Wis ning kamar, wis jero kamar, wis ora dolan HP. Terus mari ngono aku balik nah kuwi jam 9:30 saka omah Bunda kuwi. Urung turu ndah. Kae turu ora aku yo ngono. Aku mau ring-ring. Esuk mang tenan bangkong, Mas Sam. Masalahnya dia itu kan jam tidurnya ki jam 8 Pak. Jam 8. Makane kuwi. Mundur ngono wis dhek dadine kan bangune barang terus dadi mundur. Wah, lah ndak mama orang ngawonekno yo mama wis bengok orang nekno aku santo wangi mbek siut-siut. Ket iso nentai ora aku yo ngono. Langsung gila. Langge padha bergerak. Muka stres. Sesuk kuwi gawe mama. Tapi kan Sampai dia kan kayak anu, jam tidurnya yang penting dia anggere jam 8 ki nang turu wis. Iya, Dia kan asline mereka ki mereka apa? jalan-jalan toh. Iya. Mungkin mereka yo cek maksudnya bepiye ngono guys yo. Lah ya pokoknya ngono anggere jam 8 wis pokoke kudune wis mbok makane bar magrib bledakku nyakeki mangan, jam 8 turu wis pas kuwi. Apa nek pengen anu ya saurunge. Aku yo heran sama mereka. Ambek mama ini mandi. Memang rata-rata bocah ngono gak sih, Pak? Anakku dhewe ngono, Pak. Ambek aku gak mandi. Ambek sapa mandine nam? Heh. Aduh. Aku sih tidak tahu kuwi ndek bengi iki ya kowe tak omongi kowe mulih kuwi ya sawe purik. Korone apa kan? Pak Ani kan sambat ngeluh ya sampe tenger-tenger ngene ya gak iso kan. Ya aku pengen kopi, tapi kena apa ndek mama tuh ndek gak ngono. Lah aku mau nggo dhuwit. Lah gak nggo dhuwit kan carane ya ngono ki ya ngomong ndek mang nek an. Wes pokoke aku pengen kopi ndek iki. Aku pengen ngopi kopi pokoke saiki. Ayo ya aku ki sirahku ngene lho wah gak iso ngono tak. Jam tuh aku mau, karena aku mau. Terus aku ambek Mas teko. Terus ane suwone ni Mas man. Kowe mama opo tekan cepu kan tuku kopi. Kan buane nek. Terus udan lho. Wis nangis purek kesane. Ini yo kene ngomong-ngomong kopi dah. 12 ngono. Purek di bengi iki misalnya. Kowe teko rono kuwi purek kuwi wisan. Wis ale neh Dek. Kowe kan balik neh he. Kowe purek Dek biasane. Dene ora ngomongin dene pengen kopi. Aku kan yo iso nukokno. Wong dene yo gak ngomong kok. Lah ngono kuwi wae kenapa gak gelem ngomong Mbak Repam. Lah wong wis ngajak iya yo wis mubeng-mubeng ngono Dek. Tekano mah pengen kopi. Oh, dene pikir mesti go bocah Bocah akeh. ki, kan Ancen kan maksudnya- ontel-ontelan ndak. Saiki montor sakmene ndak. Wong Hmm, papat. kemarin ngono. Awakku sak piro ndah? Gak maksudnya Dek kan kuwi kan memang ning pinggir jalan tenanan to. Parkirane kan gak penak to kuwi. Dadi ne mangane kuwi dene. Mau ngono karepe ki Mau ngewohno aku ngono lho. ngono lho karepe Dek iki. Mau pekewohno aku, guys. Gowone kan cacik cilik to. Nek Beda cuma karo mau wong loro. Wong turuan kan mampir Mesti mbak. gelem. Kan biasane kan ngono. Tapi Dek kan perkara kuwi nggo cacik cilik. Bocah cilik-cilik ate pinggir jalan bangweng-bangweng. Jenenge duwe motor kok. Sapa ngerti tahun ngarep di mobil lho kan? Amin. Lah kowe mang yo mamahmu ngene anu Dek. Sakjane iki lara mesti kok enek komentar yang makanya Mbak Anan aktifno to. Mesti kayak ngene. Kok kenapa kok suaminya enggak yang kesini? Amit yo bojone iki kan yo mergawi. Si mergawi mungkin iki gak ning omah yo iso. Maksudnya mungkin ini masih di mana kan yo gak roh yo. Soalnya kan emang yo ora tak takoki. Kenapa kok ndak piye wong rene wong aku yo pengen ngoal ngono. Mungkin kan nanti bojone kita kone mbah engko bengi apa engko tengah
apa pada esuk kan yo gak roh ngono. Dadi niki jangan saling menyalahkan kok ngene iki mah yo wis keputusan iki yo wis keputusan Ya wis mamamu mama dhewe, dhewe aku ngono. yo ora ngarang karena siji kuwi adalah bojone. Ya kuwi wis pilihane aku piye. Iya. Aku sebagai anak pun ya los guys, mbokku ape ketemu bojone, ape ketemu siapapun iku aku wis ndak urusanku. Urusanku adalah aku ki apa jenenge ning kene yo ngewangi mama. apa ngewangi mbokku, yo apa jenenge ngekeki mbokku apa jenenge gawean. Dalam arti yo maksudnya kan yo ngekeki mbokku rezeki dengan anak-anaknya mergaweane ning YouTube. Iya, maksudnya kan kayak gimana kan yo di kontanya Budin. Mama ki pengen berinovasi kok wingi kan tak jak omong Mbak. Semisal kok nek wong pesen maneh ben maksudnya nek Mbak aku juga pengen berbagi di lingkungane Mama paribasane kan ngono to. Kan masak mie terus yang berinovasi Mbak gawe-gawe some aku ngono kok isine kan yo enek bakso terus mari ngono ada telurnya. Iya bener. Ada tahunya kok ngono ki to. Mau bumbune kacang. Dadi ki kan ada karo Mika apa dikaro styrofoam iku. Terus bumbu kacangnya dipisah. Mau Budi wis langsung pesen 15 porsi. Budi, satu porsi kan rata-rata kan 10.000 toh pakai telur. Engko telurnya yo pokoknya sebenarnya siji ngono kae koyo ning perapatan kan ya 10.000 toh. Isine kan juga baksonya berapa? Ada Yo ngono lah guys, isine pokoknya aku ki ning kene tugasku adalah aku adalah yo apa meskipun mereka adalah beda bapak ambek aku ya tetap adikku karena yo sampai kapan dalane yo tetep padha sak mbok yo kan kuwi yo tetep adikku meskipun beda bapak aku tidak memandang sama sekali yo kuwi tetap tak didik tetap tak senengno tetap tak tukokno apa sing mereka ingini dan aku tidak membeda-bedakan sama sekali antara Iyo dan Al kabeh roto dan aku pun yo nek rezeki setiap bulan aku yo tetap ngekeki mamah. Ya pokoknya tugasku kuwi guys, aku saiki wis berdamai dengan hidupku. Pokoknya aku tentang ikut campur apa-apa aku wis ora kudu. Pokoknya intinya aku ya wis tugasku job deskku kuwi ya wis kuwi lah ngono. Aku ora kudu ikut campur awe-awe perkara liyane atau perkara urusane mamah sing liyane enggak. Maksudnya dari YouTube juga kita itu berjualan ya berdagang misalnya kayak mamahmu dikai peluang mesti ngurusi mah dodolan mie, jualan apa memang nek kon ngedep mesti kayak buka warung ya bisa aja cuma kan kasihan loh mamamu terlalu capek dalam hal pun bendino ngedep toh urung ngurusi adikmu yung ada kamu untuk yang membantu tapi tetap keseran dari segi mesti kayak usia kan yuk bertambah nek kayak gini memang kita jualan online kayak gini supaya apa yo meringankan juga toh oh anak yang pesen ada yang pesen gitu loh maksudnya kayak iki gak cuma untuk berbagi dok ya kalau misalnya kayak oh aku ada acara arisan misalnya kayak ngono ya Boleh banget daripada guys. aku ribet-ribet engko maksudnya ki aku gawe apa ya wis aku tuh mau gawe ke some mbak gawe ke bakso mbak Iya gawe seperti ke itulah lontong pokoknya. apa sama misalnya toh mamamu kan di kono kan masak Iya, pokoknya basic iki mama iso masak ngono lah. Ya wis guys, pokoknya kalau ngono kontennya terima kasih. Next nanti bakalan apa jenenge konten selanjutnya. Terima kasih sekian dulu. Tapi ya tetap tak nonaktifno karena aku mesti ra pemikiran guys, apa pemikiran nabi aku. Sekian dulu terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.